Ngene iki wis pasrah mawon. Sampel mawon. Veronica Bro. RKY. Wahyu Audio Sound System. Sajan saarane sing penting no kowe asik ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu ra usah mecucu tresnaku ro kowe ra bakal tak madu bunga rasane hati wong kang lagi kandung bertahan ye dekam janur melengkung bareng ya Pak yo kowe siji-sijine aku bangga karo kowe jalem nopo opo anane tresnaku ra bakal pletre kowe ojo sulang tresnaku ra bakal ilang ibarat koyo kuthaku Jogja kowe jan istimewa dari manane ayo selamat Dibatur menawi pun. kuye Ya siap. mangan tempe rasane koyo mangan lawo sate sajan saarane sing penting ro kowe Tahu gosok. kembang tahu rasane koyo ngombe susu tak usah mecucu tresnaku ro kowe ra bakal tak madu bunga rasane ngati wong kang tak berjuangke dekam janur melengkung bareng ya Pak kowe siji-sijine aku bangga karo kowe nopo opo anane tresnaku ra bakal pletre sana kowe ojo sumalang tresnaku ra bakal ilang ibarat koyo kuthaku Jogja kowe jan istimewa ada kesana lagi yuk mangan tempe rasane koyo mangan lawo sate rasane sing penting ro kae ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu tak usah mecucu tresnaku ro kowe ra bakal tak madu bunga rasane ngati wong kang nandang tak berjuangke dekam janur melengkung kowe siji aku bangga karo kowe dalam rompo opo anane tresnaku ra bakal metre kowe ojo sumelang tresnaku